Cek panas toh mas. Suara ini. Mbok kuwi kompresnya dicopot. Wah, mana mendak jatuh. Mas, wajahmu pucet lho. Kanyepen kuwi. Masa tadi? Tenan yo. Ya telan. Oh iya. Dikit kok pati kerudung kompresi ki, Dik. Lah mbok kira kuwi lintah. Lah pucet banget ih. Lho kuwi kompresnya dicopot weh. Wah. Parah iki, Mas. Kesuwen kompresanmu iki. Ayo, aku tadi pucet kayak mayat ini, Dik. Apa ini ngisap darah ya? Mbok sing tenang to, Mas, ora usah panik. Delokan iki lho raiku pucet kayak mayat kaya ngene kok. Alah, minggu ditekoki wae lak yo mari to. Guron maku kono lho, Mas. Ben peredaran darahmu ki lancar, ben seger. Oh iya ya. Jaketan, untungmu lek kademen kumat meneh. Dik. Elo, sauneti pangan ulang. Elo, yen wong padha aja ngaku pinter. Wah, nyenok jarine keluarga. Ngapa ta, Le? Susah bareng, tapi nek seneng senggel. Lah wong iki mau diparingi Bu Siti, nggur sairis tok lho. Ya kan kudune dibagi loro. Lah ngerti ku mau kowe iki wis turu lho, Le. Dasar egois. Ngene wae. Tak kei bethekan. Engko yen iso jawab, tak tukokke jus semangka, piye? Tenan. Tenan no. Apa pertanyaan? Isi semangka adalah Isi semangka. Dah ora. Nah, isi nangka ku beton. Isi duran ku pombe. Isi semangka adalah nek iso jawab, hadiahe jus semangka. Ngerti, Dot? Isi semangka apa? Isi semangka. Iso jawab ora? Nek ora iso jawab, tak jawab dhewe. Buka Google oleh, Pak. Ya ora itu. Piye, Dot? Nyerah apa ora? Wis, nyerah aku, Pak. Nah, nek Dok nyerah, tak jawab lho ya. Isi semangka adalah Kuwaci. wah, ngawur nek kuwi. Yo iya awur-awuran tenan iki. Ngawur piye to? Isi semangka kuwi ya kuwaci. Waci isi bunga matahari lho, Pak. Masa isi semangka? Nek ora percaya, tak tembaske ngon bayi is, Pak. Hah? Kowe kuwi sing ngawur. Isi semangka kuwi ya kuwaci. Lah nek isi bunga matahari, Bulan. panjang itu. Lanjut ke esok wae, Dot. Sarapan plus sangu. Oke, Anda siap berangkat. Pak, awak dhewe sih di urusan nih. Hah? Urusan apa meneh? Genah wis disangoni no kok. Masalah isi semangka urung clear. Engko teko sekolahan sing dipikir isi semangka. Sing arep nandur semangka kuwi sapa? Kowe tadi. Lah, ngina kita rada seger. Selamat tinggal rasa sakit. Muga sehat bekas waras. Apa tadi? Loro. Hah? Aduh, lorong tua si
sip-sipan tuh yo. Wah, dodol mburi. Grrrr. Mbak, kuacimu sih. Aduh, hari siji to, Jo. Utuhku ya gor siji. Tapi regane dok larang lho. Larangnya piro, Mbak? 9,5 itu. Wah, piye, Jo? Wani no, ini prinsip kok. Loh, Mbak. Berarti sangumu mau, Mbok. Utuhku kuaci no, Jo. Ini prinsip ya ngene iki to. Ya, Mbak, tak betek, Mbak. Yen kowe iso jawab, hadiah iki. apa? Isi semangka jenenge apa? Baiki. Mongkoku tanpa biji to, Jo. Selamat, Anda mendapatkan hadiah. Tenan apa ora iki? Loh, kok mbok kei hadiah to, Jo? Oh, jawabannya bener. Nek angger ora jawab kuaci, tak anggap bener to. Oke, prinsip ya, Jo. Maksud itu, Mas. Ya wis yo periksa nang puskesmas yo. Mau. Ya wis tak tumbas ki koyo ya. Mau. Panas ora kuat aku. Wih, loro ditambani ora gelem ngedek, Dik. Aduh. Anu gue selawatan ya. Dek kader mana itu toh, Gang? Tegene Pak RT kok, Bu. Aja ngurusi perlengkapan go haul sesuk niku lho. Oh, alah. Pak, kamu keurusan sih. Nggih. Kuaci dudu isi semangka. Jo. Isi semangka ku ya kuaci. Tenisane, Bu. Kuaci niki biji bunga matahari. Tunjukkan buktine, Jo. Iki dudu isi semangka, tapi biji bunga matahari. Bukti iki. Iki bukti. Sallallahu salamullah ala toha rasulillah. Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Biji bunga matahari. Dudu isi semangka to, Bu. Pak. Oh, biji matahari kuwi. Jenenge seloso le. Iki lho, deloken. Iki lho. Oh, iya le. Biji bunga matahari. Kuwi jenenge seloso, dudu kuaci. Jadi nek tulisane kuaci lho, Pak. Iya, mungkin bentuke kuwi hampir mirip karo biji semangka. Mula diarani seloso. Wah, dhewe kalah ngeyel gitu. Wah, iya iki, Cok. Kalah awu tur kalah suhu. Dik, kayak wayangannya wis arep main nih. Aku tak rono ya. Lah aku kon gayeng ke. Melu. Man, mindul yang gitu. Lah niku mirsane teng mriko, Bu. Oh, ya wis.